Senengane gawe kecer, gawe rusak to. Gawe arut go rusak-rusak. Kon bisane nusulnya ngene apa sih kon? Asale duit kan iki, Pi. Kowe wis disakoni kowe pit miki. 150 kowe. Remo aja gawe fitnah konyok. 155 pe 5000-ane suwek mau tak berobot. Ditek kiai no 150. Gunane ketan telu ya. Cagukku tak kowe pit. Kowe cangkem ngerjangkem kaya raimu besok ning neraka kowe diloro tilati diketok karo malaikat. Senengane tumbak cucukan. 150 ding cagukku. Raimu mani kon. Saksi dah. Senengane saksi-saksi. Saksi pemeran jalanan baku. Yang tahu cukup 75 bae nene. Maredang, maredang. Apa? Kutuk apa? Kok nanger tega karo nyong-nyong diracun ya kena. Yakin daripada saya kena fitnah. Iya. Yakin kang nyong duit mung 55 tok ya. Mana sampe sing 5000 nyong saya kena. Nah, nyong ikhlas sampean sing 5000 ya kena, nyong sing 50000 ya kena. Ikhlas. Ya, nyong sing 50000 kena sampean sing 5000 ya ora apa-apa wis. Padha ba. Nyong tutup perkara kowe ten. Si perkara apa? Kon jare nominale jare 150. Sampean kak ya Allah gugune kecocote sinden-sinden kaya kae. Wong sinden-sinden wis dipakani karo sing duwe gawe bae menene ngapa ngangone puisi lenggang-lenggang kangkung kangkung padhae sudi sudi kodong lemes anger jam siji kudu metu rames padahal kas bedok kan kowe cocote kae mulane besok sinden kowe ngermati kowe cangkeme sing bosok luwi dingin kowe sinden panjang dalang terutama ora bisa dalang preme nang redalang tak cangkeme wangi harum seperti kesturi wis bagi kon bisa nemelu kenapa lunga miret nyong ora susah digendil kon benyong bisa mendang siapa bro ya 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 mbu ge nyong tindake koyo mambune mambu tai nyong ya iya padahal banyu wudu pe ping 5 ya tau ngentut sepisan be lah ka banyu sih tetep nyong sembahe lah Gusti Allah ngerti dewa Kang nyong anger ora diperintah karo kiaine nyong ora kere nyong mane ora kere karo kon temenan nyong anger kumpul karo kon nyong mestian akeh rugine to si pisane lah wong ngejak mangan bareng disembayar malah nyong sing kon bayari padahal sing ngejak raimu aturan jaminan wong ngejak mangan sing ngejak kudu bayari lah engko sing bayari sing duwe duit to Kang toli wajar wong kakang adi sing asing-asing anak apa wong kakang adi kuwi sing asing-asing anak nyong karo sendeng kakang adi lah iya ya cobong boyah duh is ora kerek aja sokan kaya kowe ah ke Bimen nun sewu ya Bimen. Tolonglah aja sokan jatuh nanyong lah si bisa aneh lo kan cuman kakak ngadi karo kaya bisa kaya kaya lo nyata nih iya ya lo diteleng raya ini pinang sejen prima cek lah lo ngurutang-ngurutang tunggal dina bareng ya senajan ngurutang-ngurutang tunggal dina ini nyong dikongon apa sih karena yang aku adik kaya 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 lah maksudnya keprimen kok ngomong kayak gue maksudnya keprimen ya nyong duwe makhluk ya pancen ngundangnya ya adik wong kecil iya kenyong asal usule nemundok lenggarangan tak angrem na bebek terus. Barang mecah metune kiye dadi ne pimen dang dang takone kowe keprimen bener ora kowe ekspresine jan enak nemen bener apa ora kowe miki apa sih kowe miki jare kakange kon dari ndok lenggarangan diancem na bebek terus dadine kon asal usule iya ndok lenggarangan iya lebih jane lenggarangan ngendok sing numpak iki yo primin sih ora kesuk lenggarangan peticel kaya kowe ngono iki ya mulane ngendok kowe primin asu ngae kaya ya cemengine nemen-nemen no ge duduk perkara kowe tengke nyong mentakon karo kon ge mengko sing mandi adepi kan Bupati Patalon kowe anak buahe rosa-rosa anak buahe sakti-sakti kon bisa gelut iti ngece tengah ngece sama nih jangan ngomong nih yang orang bisa gelut primen penyoba apa
Lek saiki kriteriane gelut primen jurus ana pira? 5. Wis, kowe. Dudu papat. 5. Papat kekurangan no. Ilmu bela diri terkini 5. Sebutna. 1. Ngantem. 2. Lorone. Lorone. Wih. Apa sih? Wih. Nais. Tangkis. Telune. Ping telune. Nendang. Papate ngepong. Sing 5. Blayus. Kening blayus. Nanger musuh 20 nyong dhewe kan. Iya. Mati konyol. Iya. Blayu mundur teli ancang-ancang ya. Ancang-ancang apa? Ancang-ancang lu enggak apa atir, Mbok. Oke. Jajal sampean ndak percaya nemen ya nyong aja mau ngomong etok. Ngantem jajal. Yo speed. Kekian ngantem kayak temenan, temenan. Shit. Wah. Nah. Iya ya. Lah sih ki tak isen luar, ki tak isen dalam. Tangkis apa? Ya wis. Kon bisa menerjemahkan jurus nyong pentol kon. Paham nyong sampean jurusnya terbatas kok. Sampean belajar ilmu benyong nonton mulane nyong ngerti. Orang ngerti apa kon? Ya iya, apa model apa sih kayak gue? Orang bakal kena apa mana yang orang bakal kena percuma apa hebat ya iya ya bisa kenalan kon bisa nunjukkan jurus bila entah tak tiru ya bisa sah oh cekam cap nage get uch bit aja kudu kan sampean nah lempit seret nage modar gimana bro nage uso iya ya iya jurus gua, apa kowe eh jurus apa tang kiarane jurus naga terbelit utang piutang ora kuat nyaur pol ngejak gelut lek jurusnya mimen miki sep nah opo kowe ke iya shot kudu ngaku aja kowe iya nah melingkar melingkar cucuk cucuk hukuk kowe pindo ya mantur kebutuhan no sama tone anger kayak gitu metu ya terus kayak guguk nah set seronong mek muter nah ya muter nah set ait ini kan rokok orang mending rokok ini adalah kunci jurus kepruknya remuk kok yang doge mati kok iya awas awas be nggak usah awas sekarang rokok kena kok nyong bong onong ah iya usah apa apa terus apa asa gelap asa ngonong lu iya wes mau mau primen mau ngonong iya ceplek toli pati primen nyong kewis 20 loro tahun mimpin pencak kuntulan. Keh nang dindi ke rolikur ya. Salah. Ora bisa rolikur. Sing bener kue 20 loro. Ya langkalah rolikur. Ora bisa. Ah ora bisa. Bahasa Indonesia nih 20. 20. Terus. 21. Terus. 22. Nah anggar bahasa Indonesia nih 22 berarti bahasa Jawa nih 20 loro. Nah ya ora rolikur. Rolikur anggar rolikur ya bahasa Indonesia nih 2 likur. Ah ngawur. Pengen muni bahasa sing ora. Ya ora bisa sing bener nang rolikur. Nah 25 selawe ya bener ah ya 25 nah tambah kentir masa selawe.